sang Hyang Bogo kawan yo parito papindul ing keberengan berkesedap jejaka kabeh kaplok sambil rebah maca blaka pasolayah dan Herata Widodara Widodari Gegerta Hapsara Hapsari saking pandelingane Yodipati wah Prabu Buddha original sadagap saluku juga saluku tunggal tapi kain ganti bebangno sapa jroning marangkep ponco hidriya ponco kang asebat bolaan nersilpa ing hidriya kang dadi pangangan ambirang babahi nafsu patek perkara ingkang saluku sinit dikara mandheg pucak-pucuk ing grana karo sajroning kayun-kayun pola desa ing pratama bebasan mati kaya urip urip kaya mati tapi bepandiak panayan iya ping aluyung sumuh ping rasa sejati wah raga Prabu Buddha original Rawastuti sapa kakung dak ala wahyune kakasih tata kakung dak tuwujo becik wahyune kakati paestu utambae paestu Prabu Buddha original yahi kewajiban dika tenepe saking satuwun wah Raga Buddha original